Akeh omongan teko wong tuwa-tuwa. Sambat sembuh, mbuh. Anak saiki angel tuturane. Anak saiki angel tuturane, gak kenek dituturi wong tuwa, gak gelem nurut nang wong tuwa. Sampeyan ya tau krungu omongan ngene. Ya nggih wong sampeyan sering ngomong ngono. Lah saiki anak kon segrep ngaji ya apa lek mari magrib ibuke tiktokan. Gak ngaji Quran, gak maca Yasin, mari magrib HP-an, tiktokan. Wonten apa mboten? Anak aku ngerti kok iki wonge teko, pokoke wonge rada lemu. Hapian iki mulai mari magrib sampai wengi, sampai kadang jam 1 jam 2 ya kuwate ngono iku. Ngantek nek turu ngeloni sampai gak kober ngeloni. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah Bapak Ibu saiki anak soleh iku sing ya apa? Apa sing jenenge soleh? Yuk pancen asma kinarya japa. Sampeyan lek jenakno anak dikongkon jenakno sing apik. Wong tuwa jenakno anak welek nganti anake isin, nganti anake apa lek ngarani apa ya jenenge ngono iku? Drop dosa lho wong tuwa. Jenakno sing apik. Asma kinarya japa. Tapi ku yo gak kena digawe patokan, kadang-kadang jenenge gak cocok ambek kenyataan. Ngono. Ana wong jenenge Syukur, tapi yo ngersula uripe. Jenenge Syukur kok sambatan. Kan yo gak cocok sing ngono ku. Ana lho wong jenenge Sabar tapi ngamukan. Gak cocok blas. Jenenge Sabar tapi ngamukan. Lho. Ora cocok kadang-kadang ana wong jenenge Slamet ya apa saya uripe. Tubruk sepeda ping 4. Jenenge Untung angger bakul ya rugi, angger dagang ya rugi. Gak mesti. Ana wong jenenge Rame duwe toko ya sepi ngono tokone. Tugonku ana wong jenenge Urip. Celokane ya kang urip. Saiki wonge wis mati. Jenenge Urip. Nek pas ditahlili iki wong-wong yang guyu kabeh gara-gara sing nandukno itu. Derek-derek monggo sareng-sareng tahlil ndongaaken almarhum Kang Urip ingkang sampun mati. Ya Allah. Bu nek lek redaksine soleh niku al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad niku saleh. Dadi ya iso jumenengi apik hak-hake Gusti Allah, iso jumenengi apik hak-hake padha-padha kawula. Pokoke urusane karo Gusti Allah ya sae, urusane karo padha menungsane ya sae. Niki kudu karo-karone. Kadang ana ta wong iku nek karo padha menungsane apik, tapi karo Gusti Allah elek. Lek karo dulure, karo keluargane, karo koncone, karo tangga-tanggane apik, sareh sumeh ajer serawung nyedulur membaur gerabyak semana apian seneng tulung ya loman. Tapi gak gelem salat Ramadan ya gak poso lho. Wonten apa mboten? Nah, iki wonge gak teko tapi. Utawa sebalike nek karo Gusti Allah apik, tapi karo padha menungsane elek ngrugekno wong. Nek salat iki kaya khusuk-khusuk dhewe. Usolli. Usolli. Us. Sendake pecak mek melungker-melungker. Allahu Akbar. Kaya khusuk-khusuk. Lagek mudhun teko masjid nyolong sandal. Wis ngrugekno wong. Nek zikir kaya mantep-mantep kok. Allah. Tapi duwe utang gak nyaur. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti wonge saiki lungguh sikile sembojong. Langsung ditekuk sikile. Nyaiku.
Ya Allah. Ya melu tahlilan tapi ambek ngrasani wong. Niku berarti kan ya apik nang Allah tapi elek nang padha menungsoe. Tahlilan kok karo ngrasani. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iso mbisiki kancane, jarene Mbak Ti apik pegatan apa ya? La ilaha illallah. Lah ya ana masalah apa to sakjane? La ilaha illallah. Padahal sing lanang wonge ya meneng lho padahal la ilaha illallah. Makane pirang-pirang dina kok gak ketok ngarep omahku to sing lanang ki la ilaha illallah. Biasane anggere sore kan liwat ngarepe omahku. La ilaha illallah. Bila iso pegatan tenan ya pancene sing endel ki ya Mbak Ti, pancene gak tepak wong sing lanang ya apike kaya ngono. La ilaha illallah. Niku arane tahlil ganda campuran. Tahlilan campur rasan-rasan. Wonten apa mboten? Anak. Pokoknya omahe RT 3. Bapak Ibu, masalah anak soleh ini penting. Sama tak kandani ya? Nikmat donya niki kewata. Omah apik ya nikmat donya. Tanah amba ya nikmat donya. Duwe-duwe akeh iku ya nikmat donya. Wis ta bojo ayu ya nikmat donya, panganan enak ya nikmat, kendaraan apik ya nikmat, duwe pangkat ya nikmat. Nikmat iku akeh nikmat donya. Tapi sedaya niku namung saged diraosaken pada saat-saat tertentu mawon. Di saat yang lain sudah nggak bisa dirasakan nikmatnya lagi. Hanya bisa dirasakan nikmatnya pada waktu-waktu tertentu. Di waktu yang lain sudah nggak bisa dirasakan lagi nikmatnya. Hanya bisa dirasakan nikmatnya dalam kondisi tertentu. Di kondisi yang lain sudah nggak bisa dirasakan. Tapi nek anak solih-solihah bisa dirasakan nikmatnya kapanpun, dimanapun, dalam situasi seperti apapun, bahkan dunia akhirat. Allah salahnya merem. Dunia akhirat anak solih-solihah itu bisa dirasakan kenikmatannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki nek gak tak jelasno mesti gak paham. Soale wong kene iki biyen aku ngerti terkenal ayu-ayu ngono kene. Tapi diterusno mboten? Terusno mboten? Ngene, rungokno sayang. Kok iso halah-halah? Aku memang sayang kok sama kamu. Loh, lah kalau aku nggak sayang ngapain malam-malam tak bela-belain ke sini? Capek-capek aku ke sini itu karena kamu. Dah. Bar nikmat donya niku kata. Tapi cuma iso dirasakno pada waktu tertentu saja. Di waktu yang lain udah nggak bisa dirasakan, kecuali anak solih-solihah. Satu-satunya kenikmatan di dunia ini yang bisa dirasakan setiap saat, setiap waktu, kapanpun, dimanapun, bahkan dunia akhirat bisa dirasakan kenikmatannya. Liyane anak solih-solihah mboten saged. Contoh, sampean duwe omah apik, omahe sampean iku ya nikmat donya. Saged sampean rasakno nikmate omah apik hanya pada saat sampean nduk omah. Iso sampean ngrasakno nikmate omah apik iku lek tepak sampean nduk omah. Tapi lek sampean metu teko omah, sampean nduk jabane omah, nduk jaba. Omah apik wis gak iso sampean rasakno nikmate. Nggih napa mboten? Lah apane sing kate sampean rasakno nikmate wong sampean nduk jaba? Iku sing tak maksud, kenikmatan yang hanya bisa dirasakan nikmatnya pada saat-saat tertentu saja. Oh ya sampean duwe omah apik ngono kuwi iso sampean rasakno nikmate lek tepak sampean nduk omah, sampean metu ya wis gak iso ngrasakno nikmate omah apik. Kendaraan
mewah, regane larang, nikmat donya. Iso sampean rasakno nikmate lek sampean tumpaki, lek sampean kendarai. Lek nek gak dikendarai gak ditumpaki, ya sampean yo gak iso ngrasakno nikmate kendaraan saapi-apike. Kelambi api regane larang iki ya nikmat donya. Saged dirasakno nikmate lek pas sampeyan nggo. Kalau lagi dipakai, dikenakan, tapi ketika dicentelkan, digeletakkan, dikelimprokkan, sampean wis gak iso ngrasakno nikmate kelambi apik. Nggih napa nggih? Panganan enak iku ya nikmat donya. Saged sampean rasakno nikmate lek sampean sehat. Coba misalnya ilate sampean sariawan, saenak-enake panganan wis gak iso sampean rasakno, apa maneh ilate sampean melentung sak klopo. Ya mesisan to Bu nggih contoh. Bapak-bapak sama umpama duwe bojo wayu kemrusu cantik menarik keboy semlohai aduhai imut yahut bahenol menomenol semo kebelenok kemontok kementek mentek molek kinyis kinyis mingis mingis mentong mentong moblong moblong denok denok debleng. Angel tulisannya kok saking ayune Pak. Bojo ayu iku iso sampean rasakno nikmate lek sampean sehat Pak. Nah sampean gering ya lenger-lenger sampean. Apa maneh sampean anyang-anyangen. Bojomu ya bero kok. Ayo bojomu wayu nang sampean anyang-anyangen. Wis ta lah. Nikmat donya apa wae iso sampean rasakno yo hanya pada waktu dan saat tertentu saja. Di waktu yang lain, di saat yang lain sampean gak iso ngrasakno kecuali anak solih solihah. Sampean nduk endi ae lho iso ngrasakno nikmate duwe anak solih solihah. Kapanpun dimanapun. Tak kei contoh. Sampean ki umpama ditakdir Gusti Allah dadi wong sugih, umpama kan sampean gak sugih to. Umpama nek sugih mosok gelem lho nggo ndoprak-ndoprak kono. Wong sing sugih temen saiki gak nduk kene. Hah? Lah iya. Cara gelem teko yo njaluk nggon sing VIP. Undangan khusus sing gelem ndoprak-ndoprak ngono ku ya sing iki umpama ya umpama sampean ki ditakdir Allah dadi wong sugih lho ya amin ketara sampean duwe anak solih solihah seneng sampean iso dinikmati anak solih solihah itu iso dinikmati wong tua di saat wong tuane sugih. Mergo anak iso mikul dukur mendem jero asmane wong tua. Bandani gak rugi, biayai entek piro gak eman gak rugi wong anake solih solihah. Anak bisa membawa nama baik orang tua, mengharumkan keluarga, membanggakan orang tua, seneng, nikmat. Wis tok gak rugi bandani entek piro ae. Nah, terus sampeyan ki ditakdir Allah dadi wong melarat kaya saiki iki. Lek anak solih-solihah iso dinikmati. Jadi anak soleh iku iso dinikmati di saat wong tuane ra duwe. Nah wong tua misalnya kok prihatin, susah, mikir ekonomi, mikir butuhan, anak-anak solih-solihah kan iso arem-arem, iso nglipur wong tuane, gak sida sedih, wong anake pinter menghibur wong tuane. Bu, wonten napa to Bu kok mendel, ketingale kok wonten sing dipenggalih to Bu? Napa sing dipikir? Enak ya mikir butuhan. Bu, ampun ngoten. Dongaaken nggih Bu, kula saged nyambut damel, mangke kula nek anggadah duit, kula pengen bantu Ibu. Kula niki nggadah cita-cita pengen berangkataken Ibu umroh. Cerita diamini.
Ayo seneng tak gak sama di anak model ngono. Adem ngono rasane. Temen ya. Alhamdulillah ya Allah. Anak kula sae kalih kula Gusti. Gak sida sedih wong tuane. Nggih Bu, dongaken nggih Bu, kula angsal pendamelan, kula pengen bantu ibu kalih bapak. Ya Allah. Lah nek anake gak solih, anake nakal. Ketok wong tuane susah malah digetaki. Nek kok lenger-lenger mikir apa sih, Pak? Ya mikir butuhan, gak gablek ya gak gablek, Pak. Lengar-lenger tambah gering kok sampean. Enggak terus ngono. Bu. Terus ini mboten? Sampean sehat. Anak solih solihah iso dinikmati. Wong tua sakit lho, anak solih solihah iso dinikmati. Jadi anak soleh, anak solihah itu iso dinikmati wong tua di saat sehat, di saat sakit. Sehat ya ngene iki anak nang solih. Ya Allah, sekolahe sregep, ngajine pinter, tata kramane apik, karo wong ya pinter basa, maca Qur'ane fasih, azan cemengkling, sholawatan yo ngelik-ngelik, kon khutbah yo iso. Masya Allah, kayak ono khataman nang masjid sing maca itu pak anak sampean, tajwide bener, makharijul hurufe apik, nek maca tartil nang goyahe lagune penak, sampean ngeri. Anakku kae sing ngaji ka anakku. Ya Allah, adem rasane wong tuwa ndek anak ngono. Nggih napa mboten? Kumpulan wali murid do sekolahan. Ki ana pengumuman teko gurune. Dimohon kepada orang tua dari anak yang tersebut di bawah ini untuk naik ke pentas menerima penghargaan, hadiah dan piala karena anaknya berprestasi. Ibu saweneng guyu untune diketokno. Mingkem diluk beletat neh tar. Saking senenge munggah panggungi miring-miring nek mlaku. Nampani pialae medhun gak iso balik miring. Saking senenge. Ayo coba saiki anak ono wayahe nduk sekolah nih kumpulan wali murid. Terus gurune nggih pengumuman. Diharap pada orang tua yang anaknya disebutkan di bawah ini untuk ke kantor karena anaknya ada kasus kekewoan delek awak. Leres napa mboten? Wong tua loro anak solih solihah iso dinikmati. Kula nate ngertos piyambak. Ana wong tua iku sakit. Lumayan parah sakitnya serius, opname ten rumah sakit. Ya mesti masa opname ning gerdu. Kae kate bantah. Opname nang rumah sakit. Lumayan penyakitnya lumayan serius. Lah wong mangan ngombe mboten saged. Diimpus. Ngoyo ngising lho diselang. Bahkan ambekan nih lho sabot pakai alat bantu nafas. Apa iku arane apa? Oksigen. Ventilator ngono lho. Oksigen malah iku ngarani tabung LPG jen. Cek nemene. Ventilator alat bantu nafas. Iya jerene kok iku tasing berkutuk-berkutuk. Astagfirullahaladzim. Iki desa apa saiki? Mbang Sri. Oh Mbang Sri, Brumbung. Brumbung Mbang Sri. Tibake duwe sawang kene. Lha wong ngarani ngono kuwi kok iso tabung LPG jen. Lih, iki berarti penyakitnya kan serius. Wong impus wis diselang pakai alat bantu nafas. Yo, tapi gak ketara nek sedih iso mesem. Aku ngerti dhewe. Kaya ayem ngono. Lapo kok ngono? Mergo ningali anak-anake sing do ngepung ya, anake sing do nunggoin. Ana sing isik-isik mijeti, ana sing ngaji, ndongakno, ana sing ngipasi.
Masya Allah, temen ah. Anak solihah iku iso dinikmati wong tua sekalipun wong tua dalam keadaan sakit. Ya Allah, Masya Allah. Semoga-moga anak-anak kula sampean ki disetel Gusti Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma amin. Yo sampai jajal sampean umpama anake nang nawakal wis sekolahe on ngaji gak iso, gak duwe tata krama, penggaweane bengak sepeda motor dipreteli, knalpote diblong kae weng nang nyawolongan. Gak kober ana jambu tuwa pokoke. Wis jambu ki wae gembel, gak atik dirok, diliwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale. Nang terus gaweane bengak turut ratan. Rambutnya disemir abang ijo kuning biru kaya nyunggilaran. Kuping ditindik bolongi ombo seloboki cagak listrik. Awake bek tato, saenenge kewane digambarno awake. Kaya kebun binatang mlaku. Geger iki sing kebo, sapi, jaran, wedhus, garangan, luwak. Lengene tengen kene iki bajul, lengene kiwa nyambik. Dodo gambari macan mangap, wetenge digambari ula wedi madhep mengisor. Ndase nduk ngisor iku. Gelo. Ya apa sampeyan duwe anak model ngono iki? Kenek diuntal malang. Halo. Ya Allah. Bapak Ibu, sampean nyumbang piro sih? Nyumbang melek. Oh iya sih bener. Gak ono sampean aku ya gak wani ceramah dhewe nduk kene. Heeh, bener lali aku. Matur suwun sumbangane nggih, matur suwun. Lah gak ono sampean aku ijen ceramah nduk kene, yo gendeng aku. Matur suwun. Lali aku. Sampean nang donya anak solih-solihah iso dinikmati. Sampeyan ning alam kubur anak solih-solihah iso dinikmati. Sampai meneh sampean do akhirat anak solih-solihah iso dinikmati. Bu. Sik sadurunge tak terusno iki ana kabar. Ya tak kandhani wong Brumbung. Wong Pelandaan. Bang Sri. Taman kabeh ya. Iki kabare. Taman kabeh iki kabare kate diguak nang kuburan. Mosok durung krungu sampean? Kabeh. Lah sampean sampun siap napa dereng? Nah, sing jawab dereng bawanten iku ketoke didhisikno ketoke. Gelem gak gelem sampean niku kate dipindah mrono. Lah engko nek wis ndok kono. Iku sing iso sampean rasakno kenikmatane, sing iso nolong sampean, bantu sampean. Ya anak solih-solihah. Liyane iku wis gak iso wis. Omahmu sing apik sampean bangun sampai entek ratusan juta, wis gak iso nolong sampean. Duitmu sing undung-undungan iki percuma wis gak kanggo. Pangkat apa maneh, lurah gak kanggo. Wis gak kanggo wisan meneh. Wong presidene gak kanggo apa maneh lurah. Leh. Lurah iki
Gak kanggo Pak Lurah wis ae. Ngono. Camat yo gak kanggo. Padha. Kiai yo Leh, nang alam kubur iku kaya nang donya, mirip-mirip. Lek nang donya iki ana wong sing uripe ayem, seneng, bahagia, seger-seger, sehat-sehat, sugih-sugih. Penduduk alam kubur iku ya ana sing ayem, seneng, bahagia, sehat, seger, sugih. Soalnya sering oleh kiriman BLT. Sering oleh bansos. Subsidi ganjaran teko anak-anake sing nduk donya. Lah, ning donya iki lak ana wong sing uripe sedih, susah, nelongso, lara-laron, melarat pisan. Penduduk alam kubur yang ngono. Ana sing nelongso, sakit-sakiten, sedih, melarat. Soalnya anake nakal. Bapak Ibu, sampean sering krungu lek pas kiai ngaji ngoten nika lho. Bahas hadis sing nika, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mutaqawwis. Wong nang alam kubur iku kaya wong kelelep sing butuh pitulungan. Wong kelelep sing megap-megap njaluk tulung, yantadhiru ta'watan talhaquhu min waladihi min akhihi aw min sadiqillah. Fa'idha lahikatu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Taman kok mantuk-mantuki ngerti artine ta? Ngantuk kok melorok. Masa sih ketemu sama aku bisa ngantuk? Gini, apa kesuwen? Astagfirullahaladzim. Aku lho wis gopoh-gopoh, keplayu-playu. Tutuk kene sik digremengi kesuwen. Tekone telat. Aku wis krasa ket mulai nduk kono mau sik nduk Perak mau wis krasa. Diarep-arep wong kene. Makane aku buru-buru gopoh-gopoh. Tok kono iku aku sore iku ngaji nang Surabaya, Bu. Nang gone Universitas Airlangga. Sore iki mau aku nang Universitas Airlangga Surabaya mlayu tutuk Perak tutuk kono iku aku ya wis langsung munggah langsung ngaji mudhun wis gak atik transit langsung mrene ya gak atik mangan harapanku kan nduk kene mangan dhisik ngono bayangno ket mau sore. Untuk kini aku yo langsung munggah. Ayo, yakin demi Allah aku iki mau gak mampir karaoke gak. Langsung mrene langsung ngaji sama nyowero. Aku kuwatir engko selak udan, soalnya kok kliwate jam 12 koyoke kate udan. Mau mari udan. Lho kan aku durung teko. Mungkin engko sampai kliwate jam 12. Lho, aku ki yo langsung tutuk kene wis, playu-playu tutuk kene yo langsung munggah. Gade istirahat langsung. Ngono sik dipaido, sik dilokno. Sing kari, sing telat. Ngono lho, tutuk kene sik. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lho, kepotong mahalul qiyam. Coba apa mahalul qiyam iki mau aku teko langsung ngaji. Mayan 15 menit. Hui. Hui. Nama itu mana tak antani? Wong nang alam kubur, sama soalnya kan kate merono meneh. Yo dereng yo kapan-kapan yo wis. Be Pak Lurah kate merono sik CE ya. Kok. Nek gak wani yo sampean terno Pak Lurah. Ya kabeh kate merono Pak Lurah, aja wedi ketoke kok wedi ngono Pak Lurah.
Nek wedi malah didhisikno kok Pak Lurah. Tenang ae wis lah. Sing jelas kabeh kate mrono. Lah keadaane wong ndok kono iku kaya wong kelelep. Wong kelelep iku butuh pitulungan. Lho Kanjeng Nabi lek gambarno kok kaya wong kelelep butuh pitulungan. Iki butuh sing gak kenek disemayani. Taman luwe wetenge butuh mangan, kenek disemayani. Engko sik mangane kaya aku saiki iki lho kenek disemayani sekan. Engko sik gak apa-apa. Sik kenek disemayani, butuh mangan, butuh ngombe, sing penting disiapi. Sik kenek disemayani kok. Malah derek mateng jarene. Leh. Masya Allah, jadi sik kenek disemayani. Zaman butuh dandani omah, saya kena disemayani kok. Ojo saiki sok ulan ngarep. Saya kena disemayani, ngelak butuh ngombe, kena disemayani. Butuh rabi yang kena disemayani kok setahun maneh. Tapi nek wong kelelep butuh pitulungan, gak kena disemayani. Wis megap-megap, tolong sing nandukur. Sih, aku tak ganti kathok sik ya, entenono. 10 menit ngono. Ya selak oek. Paham? Berarti wong nang alam kubur iku koyo wong kelelep ngono. Butuh pitulungan. Apa sing dibutuhno? Donga. Oleh wis ketemu donga, donga ku regane luwih larang timbang donya sak isine. Donya sak isine iku lho pirang pira regane. Yo gak kena diitung saking akeh. Tapi kanggone wong nang alam kubur masih lebih berharga donga timbangane donya saisine. Sampeyan nek bingung gambarno kaya ngene. Ana wong kelelep nduk kali banjir gede kayak megap-megap dituki dhuwit 5 miliar karo dituki debok, milih ndi? Loh. Padahal dhuwit 5 miliar karo gedebok iki lho. Larang ndi asline? Ya larang 5 miliar, tapi kanggone wong kelelep lebih berharga gedebok timbangane duit 5 miliar. Paham sampean? Paham sampean? Kanggone wong ning alam barzah lebih berharga donga timbangane dituki duit triliunan. Wis gak butuh wisan. Sing dibutuhno donga. Dongane sapa? Dongane anak, dongane kanca, dongane tangga. Wis sing paling kenek diarep-arep dongane sinten? Betul. Dongane kanca ya kenek diarep-arep. Tapi ana sayange. Sayange napa, Bah? Ya wong iku nek sugih kancane akeh, berarti akeh sing ndongakno. Lah nek gak pati sugih ya gak pati duwe kanca, berarti gak pati ana sing ndongakno. Lah nek wong melarat yo gak duwe kanca, kancane ya sing setel padha gableke. Berarti sing ndongakno ya cuma iku tok. Ya mbuh ya. Wong iku nek sugih kok kabeh-kabeh ngaku kanca, kabeh-kabeh ngaku. Wong nek sugih ku lho diakon-akoni, tapi nek melarat lho kabeh-kabeh gak gelem ngakoni. Mbuh kok ngono, ana wong sugih. No wong iku lek mbak aku asline yo sek keluarga. Iku lek diurut-urut ambek aku ya sek mambu, mbok mambu kelek, mbok mambu apa. Nek wong melarat malah emoh gak gelem ngakoni. Dolim ngono iku jenenge. Hoi. Hoi. Ngapunten. Dongane tangga ya kenek diarep-arep, tapi tangga ndongakno iku nek diundang. Enggak diundang ya gak kira ndongakno. Sampean tau ndongakno buyutku sing wis mati? Nate mboten? Ya gak ngira wong gak tak undang. Diundang gelem ndongakno kuwi sing nontok-nontok. Nek berkate gede ya temenan. Nek berkate gepeng ya gak ilok wong-wong. Nek berkate gede ku nek tahlilan illallah berkate bak kok. Muga wedi ate ana sarunge cap mangga. Bareng sing ngundang wong gak duwe tahlilan iki karo nglirik alah berkate gepeng. Aleng peyek teri. Tahu disuwir-suwir ambek tempe dirisi cilik-cilik. Iki tahlilan iki gak temen blas mbek senden doeh-doeh. Nah illallah nah illallah nah illallah.
Niki kula sering ngaturi ngapunten nggih, kadang-kadang sing tukang ngimami tahlil aja dibeda-bedakno, aja pilih kasih. Oleh sing ngundang wong sugih berkate gedhe. Masya Allah tawasul kiai sa Indonesia iki tawasul kabeh. Ila hadratil Al-Fatihah. Waladhdallin. Tsumma ila hadratil Rahim. Al-Fatihah. Tsumma ila hadratil Al-Fatihah. Kiai sa Indonesia iki tawasul kabeh. Nek nggone wong gak duwe iki masyaallah dewi lho Fatihah. Gak ilok. Gregetno. Yang paling kena diarep-arepi dongane anak. Lene anak dongane wong tuane kan ikhlas. Ki napa mboten? Lah iya, nek anake solihah. Dereng ten alam kubur lho, Bu. Wong tua sakit, apa maneh sakit sing dadi sebab kematian. Ndak ada yang paling diharapkan orang tua kecuali anak solih-solihah. Nggak ada yang lebih membahagiakan orang tua kecuali anak solih-solihah. Wong tua nek wis lara nemen menjelang wafat, sakit yang menjadi sebab kematian. Wis nggak ada yang diharapkan, nggak ada yang lebih membahagiakan selain anak solih solihah. Nek wis ngono iku, wis lara parah ngono iku lho sing dadi sebabe mati ngono iku lho. Duweke anakmu wis gak mbok butuhno, gak butuh pangkat jabatan kedudukannya anakmu wis gak butuh. Wis gak butuh anakmu dadi apa pangkate apa jabatane apa gak butuh. Duweke sapira donyane sapira gak butuh. Sing dibutuhno dongane anak. Yang paling membahagiakan adalah dikepung anak-anake, sing ngaji anake, sing ndongakno anak-anake. Bahkan yang mentalkin, membimbing kalimat tauhid adalah anaknya sendiri. Mengantarkan orang tuanya sowan menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iki ngajekno ustaz gak kaya anake dhewe. Menititenono omonganku sampean kelek megap-megap loro sampean lagi bener. Bener omongane abahan saya. Yang paling membahagiakan orang tua adalah sing ngaji anake, sing ndongakno anake, dikepung anake, dibimbing anake dhewe, ditalkin karo anake dhewe. Sing liyane ngaji ngepung, ana sing dekep lesannya ditempelkan ke telinga orang tuanya, dibimbing la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anaknya sendiri ketika nafasnya sudah berat, anaknya sing bimbing. Allah, wong tuane nirokno Allah, Allah nirokno Allah. Coba ngomong persis. Matur suwun. Allah nirokno Allah, Allah, Allah. Husnul khotimah. Lah sing nalkin sing bimbing anake dhewe itu yang paling membahagiakan orang tua. Lah nek anakmu gak iso ngaji, iso tak ngono iku anakmu. Wong tuane lara mek kluyar-kluyur riwari kadang nungguke mek rokok kebal kebul. Bapakne sambat yo gak direken, ngaji yo gak entos. Setelah orang tua wafat, yang paling membahagiakan roh orang tuanya, rohnya orang tua akan merasa bangga dan bahagia ketika yang memandikan jenazahnya adalah anak-anaknya sendiri. Yang membersihkan kotoran-kotoran tubuh yang tersisa adalah tangan-tangan anaknya sendiri.
Sebagaimana dulu tangan orang tuanya membersihkan kotoran anaknya di waktu kecil. Sekarang giliran orang tuanya meninggal, kotoran-kotoran tubuh yang tersisa dibersihkan oleh tangan anak-anaknya sendiri. Yang mengkafani jenazahnya adalah anak-anaknya sendiri. Lihat anakmu gak iso ngaji, ngedusi wong tuwa sing wis kapundhut gak ro carane. Apa maneh ngulesi? Ya apa carane diuntel-untel kaya tape ngono. Ayo, anakmu gak dono ngancane gak iso. Padahal yang paling membahagiakan roh orang tua adalah anaknya sing ngupokoro jenazah, mulai memandikan, membersihkan kotorannya, mengkafani. Kemudian yang menjadi imam sholat jenazah orang tua adalah anaknya sendiri. Dan anak-anaknya yang lain kompak berada di barisan terdepan ikut mensolatkan jenazah orang tuanya. Yang memanggul menuju makbaroh adalah pundak-pundak anak-anaknya sendiri. Yang memasukkan ke liang lahat bersama lantunan-lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri. Bahagia orang tua. Ini penting kula aturaken di masyarakat kita banyak salah kaprah. Wong tuane mati, anake gak melu nyolati. Wong tangga-tanggane do nyolati, anake mek kluyar-kluyur riwariwi. Sing ngurusi apa, ngurusi wajib ta, ngurusi apa ta, anak keplek iku jenenge. Anake kompak melu nyolati kabeh, anak putune melu nyolati kabeh. Engko lek wis wayah tahlilan, bengi tahlilan sampai 7 dina. Iki sing tangga-tanggane iki lho do ndongakno tahlil. Nek sing anake dhewe iki gak ana sing melu ndongakno, gak ana sing melu tahlil. Perkara intak titik ngurusi departemen perbadogan. Anak keplek diwana. Oke, butuh nyuguhi sing nderek ndongakne tahlilan. Disiapno kabeh sebelumnya, pasrahno wong. Anak-anake melu tahlil kabeh. Doa yang paling tembus ke orang tua itu doanya anak. Waladin sholihin yad'ulah. Iki salah kaprah nih masyarakat kita. Lu anaknya malah kluyur ngurusi drum, ngurusi tong, ngurusi. Lho nggih napa mboten? Salah itu. Pengumuman masyarakat mriki ojo salah kaprah. Justru anak-anak ini kudu derek nyolati, derek tahlil ndongakno. Ngono lho. Malah sing ndongakno wong liya anake balas kaya melu ndongakno. Anakku ngurusi dhuwit. La haula wala quwata illa billah. Anak keplek, anak keplek. Omahmu ndi? Aku tak mampir kono tak ceritani dhewe sampai subuh piye? Ora ngrasakno. Lah itu hanya bisa diwujudkan orang tua kalau anak-anaknya solih-solihah. Makanya bekali anak dengan ilmu, kuatkan imannya, didik akhlaknya, dan jangan lupa selalu dibimbing dan didoakan. Iku kok anak-anake menjadi anak-anak harapan. Ngene Bapak Ibu, akeh wong tua mulya ning donya, swarga ning akhirat ya mergo anak. Akeh wong tua sengsara ning donya, neraka ning akhirat ya mergo. Loh, lak kan jawab. Akeh wong tua ning donya mulya, ning akhirat swarga mergo. Akeh wong tua ning donya sengsara, ning akhirat neraka ya mergo. Ya saiki kalek pilihane karek sampeyan, anak sampean dadine ya apa iku sampeyan sing nentokno. Bu. Dadi ana wong tua iki jane wis siap-siap apa mlebu swarga. Jane iso dipending kok gara-gara tuntutane anak. Lha niku ayat Qur'ane wonten kok. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila. Ya Allah Gusti, kula nakal kakean dosa, kula tukang maksiat dosa kula sak pirang-pirang. Niki gara-gara kesalahan tiyang sepuh kula, mboten tanggung jawab. Monak-manak gak entos ndidik anak. Kaya wong pelanja. Ya gara-gara tiyang sepuh kula.
Mboten tanggung jawab kalih kula. Lah kula gak diulangi ngaji, gak diulangi ibadah. Lek kula dilebokno neraka, kula disiksa, kula nuntut Rabbana atihim bi'afaini minal adzabi wal'anhum la'nan kabira. Berikan siksaan yang berlipat-lipat kepada orang tuaku. Lebih dahsyat kelipatan siksanya dibanding siksa yang aku terima. Kula nakali gara-gara salah tiyang sepuh kula kok. Dipending Bu, gak sida nang swarga. Gara-gara tuntutane anak. Mikir wonge. Lah ya apa anakku telu kok nakal kabeh, ndablek kabeh. Ya siap-siap sampean. Belum terlambat. Ayo. Sebanike ana wong tuwa iki keputusane neraka. Disidang ning pengadilan akhirat. Pengadilan akhirat. Keputusan sidang pengadilan akhirat. Mengingat dan seterusnya. Menimbang dan seterusnya. Memperhatikan amal-amal yang dilakukan selama hidup di dunia. Memutuskan wong bangsri rokok wong berumbung neraka dok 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 dia sampai diuncalne malaikat. Anaknya datang mempersembahkan mahkota surga kepada orang tuanya. Ayo digandeng karo anake dijak nang swarga. Alhamdulillah. Anak-anake wong berumbung iki apa desane berumbung? Anak-anake wong bangsri. Muga-muga dadi anak-anak sing iso nulungi wong tuane, mengantarkan kedua orang tuanya menuju surga. Amin Allahumma amin. Sampun jam 12. Opo karepe ngene? Ayo saiki, ayo anak-anake wong bangsri, wong berumbung sing hebat-hebat. Ayo siapa yang siap tampil bareng sama Abah? Ayo. Ya wes Iko sini Nduk, 1. Ayo ada lagi apa ndak? Ya wes toh kamu cepet sini kok malah ajak-ajak temene. Ada lagi 1, ayo. Anak tua. Nah sini nak, nggih. Kula nyuwun mike, ayo adike iki diparingi mik. Ini nun sewu nggih. Dah Adik di sini nggih, duduk. Oh, mau salim sama Abah. Halo, halo, halo. Mas operator volumenya diangkat Mas, yang wireless Mas. Halo, halo. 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 Nah ini deh, ayo salam dulu, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Najiha. Najiha. Alamatnya? Itu rumahnya di situ. Hah? Rumahnya di situ. Rumahnya di situ? Iya. Lah aku ya nggak tahu kalau rumahnya di situ. Dusun mana? Berumbung. Oh, dusun Berumbung. Najiha asli anak Berumbung sini. Ya. Ya, sekolahnya kelas berapa sayang? Kelas 6. Kelas 6. SD apa MI? MI. MI. Berarti tahun ini mau lulus ya Najiha? Oke. Terus melanjutkan kemana? Mau mondok. Bener. Ya. Bener. Oke. Keren, tepuk tangan, tepuk tangan. Seneng aku kalau ada anak mau mondok itu seneng. Makanya salah satu misi saya manggil anak-anak itu mesti tak motivasi supaya mondok. Najiha udah pernah matur sama ayahnya sama ibunya kalau mau mondok? Sudah. Matur ke siapa? Ayah sama bunda. Ayah sama bunda. Ya. Bener. Iya. Diizini nggak? Iya. Dua-duanya? Iya. Dua-duanya? Iya. Kamu punya kakak? Enggak punya. Adik? Punya 2. Adiknya 2? Enggak. Ya bener kalau kamu disuruh. Kan adiknya masih 2. Adiknya cowok cewek? Cowok-cowok. Cowok-cowok. Berarti kamu paling cantik Najiha. Oke. Seneng.
Wah, Abah seneng banget kalau ada anak mau mondok. Najika kalau boleh tahu, nanti kalau udah dewasa Najika cita-citanya pengen jadi apa? Ustazah sama Qori internasional. Tepuk tangan, Masya Allah. Ustazah sama Qori internasional, gak kaya anakmu pengen jadi penyanyi. Ustazah sama Qori internasional. Najika udah pernah ikut lomba Qori belum? Alhamdulillah sudah. Alhamdulillah sudah. Anak kecil loh jawabannya pinter. Gak kaya sampean. Jeplak-jeplak ini ditakoni, iki lho ditakoni. Alhamdulillah sudah. Keren ini, didikannya luar biasa ini Najika ini. Berapa kali pernah ikut lomba Qori? Seingatnya Najika. 3 kali? 2 kali. Oh, 2 kali. Tingkat desa, tingkat kecamatan? Kabupaten. Malah tingkat kabupaten. Dapat juara enggak? Dapat. Dapat juara berapa? 2. Duh, tepuk tangan. Masya Allah. Kok mirip sama Abah ya Najika ya? Duh, enggak, Abah dulu juga juara Qori, juara 2, ngernyek RT. Tingkat provinsi bro, tapi pesertanya mik loro. Ya Allah. Terus selain pernah ikut lomba Qori, pernah ikut lomba apa lagi? Tartil. Tartil. Iya. Tingkat kabupaten juga? Jawa Timur. Malah tingkat Jawa Timur. Dapat juara berapa? Juara 1. Bener. Iya. Ya Allah. Itu waktu Najika kelas berapa? Kelas berapa ya? Ya nggak tahu aku. Kayaknya kelas 5. Oh, kayaknya kelas 5 tahun kemarin ya. Ya. Tahun kemarin. Ya Allah. 2024. 2024. Nah iya. Ya berarti 2024. Tahun kemarinnya kan kemarin 2025. Ya itu kamu masih kelas 5. Ya. 2024 dapat piala. Ya. Pialanya disimpan di rumah. Ya. Sama hadiahnya berapa? Waktu itu. Uang. Yang juara 1 itu. 400.000. Ya Allah. Juara 1 loh 400.000. Masya Allah. Coba sekarang tartil dulu dibaca kayak apa tartil, ayo. Terserah mau surat apa terserah dok. Ayo. Biar yang lain itu denger, ayo. Surat apa ya? Terserah, kamu yang juara 1 dulu surat apa? Lupa. Duh, masa lupa? Yang waktu kamu dapat juara 1 itu baca surat apa? Random soalnya, lupa jadinya. Hah? Random. Dipilihnya random. Oh, dipilihnya random. Iya. Ya udah sekarang kamu terserah udah randomin sendiri. Malah enak kamu bebas, nggak usah tak pilihkan. Ayo, boleh juz amma, boleh surat Al-Isra, boleh Al-Baqarah. Terserah. Ayo. Yang kamu ingat. Yang gampang nggak apa-apa. Yang gampang nggak apa-apa. Ayo. Yang penting bacanya tartilnya itu loh sayang. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal-qari'ah. Wa ma adraka mal-qari'ah. Yauma yakunun Nasukal farashil mabthuth. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Wa takunul jibalu kal 'ihnil manfush. فأما من ثقلت موازينه Fahuwa fi 'aish. فهو في عيشة راضية Wa amma man
khaffat mawazinuh. Ya. وأمن خفت Wa amman. وأما من خفت موازينه Wa فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية Nas'alullahal afwa. صدق الله العظيم Masya Allah. Top bagus, tajwidnya bener, makharijul hurufnya keren, lagunya oke, suaranya niki paket komplit iki. Ngene lek Pak Lurah gak ngekei dhuwit ya kenemenen. Lek Pak Lurah ini membanggakan jenengan lho Pak Lurah, wargain jenengan. Kamu Najiha, kamu juz amma hafal nggak kamu? Juz amma hafal kamu? Dikit-dikit. Dikit-dikit. Masih belajar. Hah? Masih belajar. Oh masih belajar. menghafal. Keren suaranya, suka banget apa. Sekarang kamu mau kori? Kalau kori? Kalau boleh, Boleh lah, emang kamu tak panggil tak suruh kok, ya pasti boleh lah. Pasti boleh. Ayo, surat apa nak? Lupa suratnya. lupa juga. Nggak apa-apa. Ayo. Ayo. Ta'awud, langsung ta'awud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fasih hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Insyaallah. Top. Terus nak, terus. Ya Allah, nggih. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء
sayang, cukup. Cukup. Tepuk tangan, tepuk tangan. Bagus. Yang ngajari kamu siapa? Kamu belajarnya di mana, Nak? Yang ngajari siapa? Di sekolah sama pernah privat di rumah. Oh, di sekolah sama pernah privat di rumah. Terus ya, semangat ya. Nanti dilanjut privatnya di pondok ya. Terus kamu punya bakat, keren kamu. Bagus suaranya. Loh, kalau Kori bisa sholawatan enteng. Tapi yang belakangku ini sholawatan suruh Kori gak iso. Coba sholawatan satu aja yang nada tinggi. Ayo. Yang nada tinggi, yang Apa? nada tinggi apa? Terserah. Sebisanya kamu. Ayo yang gampang. Hafalnya lagu Arabik aja. Boleh lagu Arabik coba kayak apa? Ayo lagu Arabik kayak apa? Ayo coba. Boleh Nak? Salawat aja Pak. Iya terserah. Mau lagu Arabik boleh, sholawat boleh. Ayo Nak. Raqat aynaya syauqan ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاحدث يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Masya Allah. Top. Udah kamu Najiha. Coba kamu salim ke Pak Lurah. Bentar, maksudnya tak suruh salim tok. Nanti gak dikasih duit nggak apa-apa, Abah tanggung jawab. Salim kalau dikasih ya diterima, nggak dikasih nggak boleh minta. Diurut ya dari Pak Lurah, terus ibunya yang cantik itu, terus Bu, siapa lagi jenenge? Terus Pak Siswandi ini, Bu Aisyah, terus habis itu sini salim semua ya. Ya. Ayo mulai Pak Lurah dulu, ini mic-nya sini. Ayo. Ayo. Nggawa apa ora jenengan? Hah, atek mboten beto. Wani munggah panggung kok mboten beto. Masya Allah. Ayo itu ganti. Nah, ganti ki. Ganti gawe. Masya Allah. Ayo Abah lewati, lanjut. Wis to manut Abah, tenang. Yes, aku aman. Ya Allah. Najiha, cair gak? Oke, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sini. Tak hitung no. 1, 2, 3. 500 loh Najiha. Najiha. Oke. Najiha dapat duit ini kan yang nyuruh kan Abah toh. Misalnya Najiha nggak disuruh salim sama Abah kan kamu nggak dapat duit. Ya kan berarti yang nyuruh Abah toh. Oke. Masa Abah nggak dikasih bagian? Ya dikasih. Hah? Dikasih. Kasih berapa Abah? Menengah ya, provokator. Biar keluar sendiri berapa gitu loh ikhlas. Kasih berapa? No, aku 200. Anak ini kalau solihah lu kayak gini. Nah, nek model kaya ngono-ngono iku. Rampok iku. Ini anak Masya Allah luar biasa. Makasih ya Najiha. Iya. Makasih. Apa? Tak ada itu 200 lumayan.
Kena gue ngopi. Udah kamu tak kasih sarung. Nah jika di sarungnya. Lu sarungnya dituku 200 dire. Meneng sama niku meneng. Perhitungan. Anak jika kan ikhlas tuh ya anak jika ya. Nggih wek. Ini bejo tenan iki sing duwe mantu arek iki. Ini anak jika tak kasih sarung. No ini. Ayo sarungnya apa cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Najika kamu nanti mondok di tempatnya Abah ya keren. Tak bina nanti kamu keren kalau mau mondok. Loh ini yang di tempat kami MTS sudah tutup, asik close. Udah nggak nerima. Udah kakean sing daftar. Udah close. Cuma dibuka berapa ya? Berapa hari? 1 minggu. 1 minggu udah tutup 500 kuotanya yang MTS plus udah tutup 1 minggu, cuma dibuka 1 minggu. Kalau Najika mau kan ada jalur prestasi, jadi sekarang saya tinggal mau nerima yang jalur prestasi saja timbangannya ngeruweti kaya arek mburi-mburi lah iki umpama cara tak terima yang pondok yang ngerusui keren ini. Najika kalau mau nggak apa-apa nanti diantar ke pondok masih diterima kalau Najika. Ayo kata-kata dulu sarung mangga, ayo sayang, ayo. Ayo. Jalan-jalan naik bis. Sarung mangga Josjis. Iya. Masya Allah. Jalan-jalan naik bis, sarung mangga Josjis. Kalau yang di belakang ini pantunnya. Jalan-jalan naik bis, yang di belakang kayak Enggak. Kayak permen ibis. Top. Nah, ini sarungnya 1 cukup apa minta 2? Cukup. Astagfirullah. Gak krungu apa jawabannya? 1 aja ini udah cukup. Kamu kok iso duweke jaluk endok 200 sih lo? Kamu mau minta duit yang udah dikasihkan ke Abah? Timbilen kamu? Enggak kan? Enggak, ikhlas. Enggak. Ikhlas krungu sampean. Wong anake lho ikhlas ngapain sampean melu-melu? Loh, ngopo ngesakno wong anake ikhlas yo Najika ya? Nggih. Wek. Orangnya ikhlas kok anaknya udah. Ini. Terima kasih. Sami-sami, Duk, semangat tuh ya, belajar terus Duk ya. Abah suka sama kamu, bagus, keren. Kamu baca Quran itu fasih, tajwidnya bener, tartilnya oke, suaranya kamu juga. Pokoknya nek kecekel aku ya arek iki wis Josjis tenan. Asli tenan, asli. Ngono, nek kecekel wong kuwi bahaya. Digolekno dhuwit ngono mesti. Prestasinya dulu. Astagfirullahaladzim. Ya udah nih 200 tak balekno Najika. Nih 200-nya tadi buat kamu. Nih. Ya wes, itu totalnya berapa? 500. Nggih. Tak tambahi 500. Apa keplok-keplok? Cilo. Apa sing muga-muga kliwat? Wong wis diitung kok muga-muga kliwat iki lho. Ji, ro, lu, pat. Nah, ini 5. Coba tadi kamu dapat 5 juta. Sing 2,5 juta tak jaluk. Ini 500. Terima kasih. Nggih, semangat ya Nak ya. Nggih, Abah ini siap. seneng Abah, seneng. Semangat. Nanti mondok ke tempatnya Abah keren kamu. Seneng aku. Tapi nek sampean aku moh. Top. Udah sayang. Semangat, semangat pokoknya semangat. Kamu nanti pasti jadi juara. Terus bukan hanya juara provinsi, juara nasional kamu nanti. Oke? Semangat. Pinter kamu, Masya Allah. Dah wes ngekei 50 mbok bolan baleni. Dah turun ae. 50 bolan baleni. Tak lirik. Ngene iki aku seneng aku.
Gak rugi aku walaupun menahan lapar. Siap wis mateng to dereng. Kok dereng ae ket mau. Ampun wis, ya Allah wis pokoknya ini anak-anak kalau ditempa dengan baik, setiap anak itu pasti punya potensi. Setiap anak itu pasti punya bakat, setiap anak itu istimewa. Nah, tugas kita adalah menggali potensi yang ada pada anak-anak kita. Tepuk tangan untuk anak-anak berumbung Bang Sri. Luar biasa ternyata. Insyaallah. Jam 12 lebih. Sampeyan ki ora ngrasakno aku itu besok pagi jam 9 harus Surabaya. Terus wes Bu ayo ndonga saiki. Muga-muga Indonesia dibebasno teko bencana, diangkat dari diselamatkan dari musibah. Ya Allah, dipun paringi tambah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin.